Wong tresno. Iki lho. Asik. Aku nek ngono kuwi. Para kanca ki mbok aja padha digatekke. Wong pancen aku ki stres. Iki lho. Wah narki senenge ra karuan. Syukur. Heh, sumpah iki ndase bingung. Iki Lah ngono nggawa jarek, wiru jarek diurun aku yo nggawa sikil to. Request ingkang hamegugati mboten kitang sedelok Mas Julang kon ketoprakan karo Mbak Eni ngono mau. Oh ngoten ta? Nggih. Niku request wah akeh banget Jo iki mau. Masa nggih ta? Lah. Wah, seneng aku. Nyuwun ketoprakan sing lakone napa kula manut Pak Igit. Yo pilih sing ketoke kowe terus sing tokoh wedoke metu terus mok perkosa ngono. Oke, siap. Ya ora ya roman sik ngono, gandrung. Roman terus sing wedok embe-embe moh ngoten nika. Seneng aku. Ya sing arang-arang ning kene dilakokke padane kowe Wiratmaya Mbak Eni Srihune. Wah, cocok iki Pak Igit. Wiratmaya karo Srihuning dikethoprakno brukene iki bar ana ketoprak ping 16. Ketoprak ping 16. Sing terakhir wingi kebanjiran iki. Ketoprak kene kowe anggere pas mban suarane son banter, anggur pas ketoprak jagongan ora krungu. Gedek. Nggih. Mbak Eni sing pundi ta Pak Igit? Ya alah gayane sok pangkeling. Alah. Mbah Pak Igit angger bar tinggo bolak-balik lalinan aku. Lah mok ora mau jak campur sari pisan. Lah niku ana niku wau dangdutan nyuwune sing kathok sak menten. Lah nek Mbak Eni tak jak apa ora kaya kodhok kocekan to Pak Igit. Ini katokan semene. Ini. Kok ora mau jak loro, kok jak gowo rene mau. Lah dik pun kula jak mriki Pak Igit adele mriku. Loro 450-an monggo sing butuh. Aja. Kene wayangan bengi iki paling menarik. Nggih Pak Igit. Heeh, delok-delok angine mambu letong, delok-delok angine mambu letong. Marai sedep, marai Aja seger. mikir letonge. Lah apa? Sapine nggo mbayar sampean. Oh iya ya. Kene Mbak ini. Turuk. Dikencani sik, Mbak Eni men dongake temanten sik. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu, Mbak ya. Dongake napa dateng temanten kalih Mbak Ina Mas Soim. Mas Soim. Nggih. Nganggo parian awakmu sinden kok. Iya, wis apal to Jawa. Yen ngelih mak emo berkat. Lah, Mugi-mugi temanten kekalih dadosa judun donya akhirat. Amin. Saka Rembang lunga Bulu. Napa nih ya? Dagelan jolang kaya Asu. ora. Terwelu. Oh iya. Dagelan jolang pancen lucu. Alah wong batine ape muni kaya asu deh. Ya nek lucu kaya asu. Iya. Ora apa-apa saya. Ora nasu wisan. Lah ning ndi asune? Dirica-rica. Alah. Kita itu naksir Mas Catur. Kok iso? Lah niku udah gembar-gembar gurine Mas Catur. Ayo Mas Catur. Penggemar iku. Nggih. Srihuning lakone. Oke. Nah. Srihuning Wiratmaya. Oh. Gandrung lho, Jo. Nggih, Pak Igit. Sing apik, Bro, ketoprak lho iki. Tak siarke sik ya, Jo. Oh nggih. Gebyur. Gelar kebiar. Gelar gebyur. Biar kebiar wong adus. Ngono kok seneng anu. Sugeng dalu, sugeng pemanggian malih kalian sandiwara ketoprak cakra ningrat. Ingkang dipun sepuhi dening sederek Ki Danang Penyimping.
Dalu menika ketoprak cakraning rat mendhet lampan Sri Huning Mustika Tuban. Ketoprak mendhet lampan. Lha apa? Kanthi lampah. Kanthi lampah. Mendhet. Mendhet iki. Kanthi lampan Sri Huning Mustika Tuban. Sri Huning kaparagani dening sederek Eni Wulandari. Mantuk, Mbak? Mantuk. Ewadene bintang tamu dalu menika Mas Jolang saking Rembang. Bintang tamu Mas Jolang dalu menika maragani dados ula. Dobel Wirat Moyo. Ya, rol ula. Repat dagelan catur CS. Emban. Wis kaya Pak Bekti lho. Pon name persis. Emban. Putri CS. Kepruk Lah, prajurit Pitoyo CS. Kados pundi saring lampan Sri Huning Mustika Tuban yen ra penting rasah SMS-an. iya. Sugeng hampir sanding atos purnaning lampan. Duar. Kok sesut ya, Mercane kudanan. Mercon kok mercen. Iya, mercane kudanan mlempem iki. Oh, mlempem. Mbak Eni ning keputren Nggih. Ngudarasa. Iki paketane ketoprak dialog iki kudu ngene. Iki lakon angel. Mulane Nggih. ketoprak kene arang-arang sing lakon Sri Huning. Oh, ngaten. Apa ya bisa ya? Aku sesandingan lawan Kang Mas Wiratmoyo. Nah, Intine niku. Intine kuwi. Aku tresno lawan Wiratmoyo ning kadangku tuwa. Apa ya bisa ya? Ya. Kowe nek wis Jolang metu kowe bisa. Oke. Iki paketan iki ketoprak iki angel lakon iki mulo. Angel iki ora ngrendas iso iki. Mula piyai ngiri nek nanggap ketoprak sampeyan njaluk lakon Sri Huning. Lah, rame. Iya. Oke, ayo Mbak. Action. Kelire rong mbok buka lho. Karek sik Jo, kowe bintang tamu double. Yes. Tali-taline tak cancang. Kowe mlebu sik ning pilar Jo. Golek apa ya bisa ya kowe lagi metu. Distun teman uripku. Aku tresno karo Kang Mas Wiratmoyo. Pilar. Kok inguk-inguk penonton apa? Kon jero ape metu iki lho. Kang Aja kono kowe amah kowe piye kuwi pilar malah mau Bocah iki pilar. Iya to aku iki lho wis omongan ngomong dhewe kok. Baleni. Iya bareng. Distun temen uripku. Aku kok ya tresno karo Kang Mas Wiratmoyo. Inguk-inguk mbok menawa pacare ningsul. Kamangka Kang Mas Wiratmoyo ki kadangku tuwa. Apa ya bisa kelakon dadi garwane Kang Mas Wiratmoyo? Bisa. Kok terus pilare mau mbrukke penonton? Wah. Pilar ora ngger ora kok triplek ini lho. Sri Huning. Kang Mas Wiratboyo. Wiratmoyo kok Wiratboyo. Kowe dupeh cangkeme merongos ngono kuwi. Cangkeme dawa ngene. Tak kira boyo iki mau. Gelem ya iki, ora gelem ya iki. Ganteng elek sing dienggo randase kok. Lapane. Baleni. Sri Huning. Kang Mas. Sliramu ngudarasa ora beda kang dak rasake wong. Kang Mas Wiratmoyo. Aku uga tresno karo kowe. Apa ya tenan lho Kang Mas? Bakal kelakon sliramu lan aku tau kowe. Ning yo
ora kaya ngono kuwi. Terus demok-demok. Wong jenenge rasa tresna ki ora bisa di. Ban. Asik. Bakti Kuncoro. Asik. Joget temban toprak yo ngene. Kang Mas Wiratmaya. Aku Sri Huning. Apa bisa tak ugemi apa sing dadi ngendi kamu, Kang Mas? Sedumuk bathuk senyari bumi. Siliramu bakar tak labuhi tresnaku temekeng ning pati. Ya aja ngono kuwi to, temane. Aku seneng. Aja ngono aku. Wong tresna Iki lho. Asik. Aku ning ngono kuwi. para kanca ki mbok aja padha digatekke. Wong pancen aku ki stres. Iki lho. Wah narki senenge ra karuan. Ya terus aja jawil ngono kuwi. Wong jenenge njawil ki mergo aku tresna. Iki lho. Dipirsane tiyang kathah iki. Ya ben padha ngerti sliramu ki pacang aku, ning aku kan yo. Aja ngono kuwi. Ora ene kok serune mlakune sentuk. Lah piye to? Iku- Lakune ketoprake piye to? Saya tak takon. Asli apa ora? Kok iso munjuk teko janggut? Mlakune cukup Kang Mas ngene iki wae ora usah dadak ngene. Lho iku senengane Iki model. otomatis kok, Mas. Otomatis. Aku terus dadi kepiye kaya mangkono ki aku ngerti. Alah. Iya. Hilang. Sik, iki pacaran tapi nelek. Lah ngopo? Iya lho. Iki lho. Kaya wong belet ini. Sri Huning, Kang Mas. katresnanku selawase. Alah. Diambung tangane. Aja nduweni tida-tida rasaning tresnaku wong. Oh iya. Walah godhike iki lho sing marai. Iku wis to iki mbek-mbek Gedene rasa tresnaku wong ayu. Coba pun Kakang kepengin mirengke. Gandrung. Mirengke Asmaradana napa, podang Mas? kuning. Nadyan. Kula kinten panjenengane Kang Gandring. Gandrung. Oh iya Gandrung. Gandring oh. Nadyan wujud timbung peksi. Ulo. Dapukan karo ulo. Sari. Kok ulo senene gedene ulane sapa iki? Lah kok ana ulo mlebu keputren? Ulo parat sedake dadi munyuk kowe ulo. Ulo parat. Lah kok wani gonjak marang sune munyuk parat kowe sedake dadi tumo kowe. Lagi krungu Mbok iki. stop lho piye? Sekeh ketoprak sing tak tonton lagi krungu iki. Krungu apa? Ula lumrah. Heeh. Munyuk lumrah. Heeh. Ya terakhir iki tumo. Lho Lah kowe tumore ya. ora seneng dadi tumo. Lho tumo niku manggone lho. Ndelesep lho. Lho iki tumo kathok. Lah. Seneng ora dadi tumo? Iya, seneng dadi aku ning katokmu. Aku gak katokan kok. Weh.
Aku jarikan maksudnya. Nosok jero belas ngono lho. Jarikan. Mulane ambune kok sermal-sermal kaya letong. Iku letong. Letong mburi kilir kene lho. Kene Srining kene. Ije Kang Mas. Bacutke coba. Pun Kakang pengen mirengke suaramu. Ayo. Mboten ngenten lho. Ih jenengan kok nggih saged nyuwara suarane kok apik men. Ih gemes aku. Gemes aku. Ngene kok kepengin keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lah piye? Cangkem tapu iyae. Saking gemese Sri Huning yang Wiratmaya. Kula gemes. Ayen gemes ki mergo lambene ya kudu lambene diasta kondur. Apa ya entuk tak gawa bali. Nek sliramu sing astama sak ora oleh. Nek wis digo kondur arep digawe apa wong ayu? Tak nggo ngeruk letong. Apik ya bentuke cangkeme jolang nggo ngruk letong kaya sekop. Apa cangkemku Lho kaya krungu kowe. Plontho kaya ikrak. aku kaya apa to, plondo? Ekrak. Akakan dhuwit piye? Ah, Piye akeh-akehan dhuwit? Iya. Lah sampean dhuwite akeh. Lho, kowe duwe. iki agek golek. Kae Sri Huning ki nggugu aku apa kono? Nggih. ya Sri Huning sing nembang. Dari tresno kok ya. Heeh. Terahe pertama keris wis ora. Iki ape diapakno to? Oh jenenge tresno ya ape ngrangkul wong sing- Rangkul apa dipangkuno lho Lah, sing iso. cak-cek. Tresno apa ora? Aku kok mangku Bu Yuyun lho nek kemah lho. Mas iki jengkeng sik ngono ora sing lambene sing ditukno sik. Oh, Lambe ngene. wis maju mbok tukno sik. Bosoh ya. Wong lambe ngene iki golekane angger wong lho. Kok wis to? Ora apa-apa. Kewetan lining brantang. Kados pundi Kang Mas? Aku seneng atiku wong ayu ra ketang ngempet. Semanten iki. Ngempet apa? Sanget. Lah niki paikit anu amit lho ya. Sliramu ngadeg dengkulku mblusuk iki lho. Kok mblusuk? Kok jerumen? Mblusuk kebayakmu Sri Huning. Iki Aduh. Aku kok iso mblusuk-mblusuk lho, kok kaya ombo banget ngono lho. ya ora ta wong kejeneng mblusuk kebayak ki ya mergo kene Sri Huning kene ya bocah kok kaya ngene. Halus manis nang Piye, Jo? Apa lho kok sing metu mbok kono? Pun Pak Igit. Suasanane piye kono? Peteng Pak Igit. Kok iso peteng? Nek iya niki wong Yo ancen. nyawango kene lho, aja ngisor terus ini Oh iya sawang. kene. Netramu Kok tak idoni lho. Oh sing mbok sawang kok kene terus iki lho. nek tresno iku aja muni tak idoni. Lah piye? Tak miki lho ngono. Wong jare tresno kok tresno apa ora? Iki nganu Wiratmaya ki sing tresno karo kowe ora mung Sri Huning. Nggih ta. Lho Kumalarna. Kumalarna nggih tresno kalih kula. Tresno karo kowe. Estune Pak Igit. Heeh. Mbak Ima sing dadi Kumalarna. Wih, Wah, kene Kumalarna kene. Oh. Kumalarna ya tresno. Gurimu Kumalarna aja. Wiratmaya. Heeh. Kang Mas. Diajeng Kumalarna. Piwartaning sliramu wong ayu. Etok-etok takon. Wah iki lho. Sampean bar karo sapa? Minyak wangune ambune kok beda. Ambune Ora kepiye? kaya minyak biasane. Ambune kepiye? Ya pokoke beda ora kaya minyak wangi sing tak enggo, Kang Mas. Iya. Ngambung. Piye milih endi kowe? Jo.
Milih sing kiwa apa sing tengen? Aja meneh kok ning ketoprakan ning dunia nyata lho Pak Igit. Tetep milih iki. Sampeyan nyawangi salah aku tak ngerti kaya ngono kuwi. Apa? Lagi wae ngomongin nek tresno karo aku. Bareng bedunduk ana Kumala Retna kok ya terusan wis ngaleh. Sepurane mau ora ana sing di Cangkem ibu apane. Syukur. Kuman. Sep- Lagi wae ngomong. Wong lanang sepurane lho kuman. ya. Sepurane wong mau ora ana sing dipilih. Lah iki nek ana sing dipilih ora milih iki. Ngece. Aja. Lara apa ora? Lara wong mbok yakik kok ora lara. Diwalik. Kumala Retna. Piye to Kakang? Sliramu tresno apa ora karo aku? Piye tresna aku ya tenanan. Kon gandrung nek tresno aja. Yen tresno mbok pun kakang ki digandrung nganggo tetembangan. Sing gandrung kula napa jenengan? Ya sliramu wong jare ya tresno kok. Alah. Jalan-jalan ngono ku. Alah mbok ngalah kowe iki bagian berdoa kono lho. Kok iso berdoa lho? Lagi wae ngomongnya tresno sehidup semati. Wis bar ora. dipangku Bar barang. dipangku. Kok iso wis ngaleh lagi pirang menit. Bar ngomong hidup semati ngono lho. Sehidup semati. Sing iku yo cek. Waduh, cek ndelok. Sehidup semati model kene nek pengen mati yo dhewe. Kene ngurusi sing rondo iki kok. Syukur. Dadi ngono kuwi. Ora, wong kaya yo Aku lho wis sabar. Ket mau wis demak-demak kono. Iki gak ngrasake wong wedok atiku lara, Mas. Atiku. Ati iki dhuwur. nek lek ati, nek iku anggere wong kudu wis sabar. Bangeten. Shh, ora pareng nangis. Oh, tak guwak lho, yo. Ya, Malah dibuak. sliramu ki Kumala Retna sabar nggih wong ayu. Kok nek iki wis turu. Syukur. Heh, sumpah iki ndase bingung. Iki Lah mak. kono nggawa jarek, wiru jarek diorono aku yo nggawa sikil to. Wis to, awakmu berdoa sik engko aku ben balik rene ngono lho. Wong kene coba-coba wong ayu. Ih, sing tenang ngono gene yo pateni sih. Piye aku arep mbok pateni? Gah, maksudnya Mbok pateni. Sakit Wong- hati lah bapak sama pateni Mas. Aku mau pateni. Dek dek guwakno rono, Dek. Aja. Ngawur malah diguwak. Nek mlayu aja rono dientekno tukang syuting rono lho langsung nyeblok. Wong kok purikan, mbok sing sabar. Kumala Retna ki rak ya dulurmu ya. Engko nek wis anu gen lega atine. Dulur wong sampean yo gelem ladeni. Ambek sing sabar, ambekan ya apik kene kok sabar ya. Ya omongan apa ya? Terus Halo. Sampeyan bar ngopo ae? Ora bar mbek- mangku mbok triuning to. Ora. Genti aku. Pasang kene. Ya. Ah nek iki ambek 2 minggu ne ya oke. asemane dagelan rupane kaya nyambik bejo men. Si podang jenar. Sik. Sing serius ketoprak iki. Tak pateni sisan. Oh. Jenar. Ya Sriuning, ketoke kowe wis nandha arep iki. Iki apa to? Tangan. Ora ana sing ngonoke. Lho, ora to? Ora. Konoke neh. Kumala Retna. Pripun Kang? Rondok jumeneng sithik wong ayu. Aku kepenak ngene kok jumeneng ki ngopo to, Mas? Iki ana sing ora tenang iki. Alah, tenangno. Ya nek atiku tenang. Iya, Mas. Sing ora tenang sapa? Iki lho Pak Igit. Apa? Awakmu kak ya Iya, Mas. masa ora krasa nek nglinggehi apa ta apa. Ya krasa ki mah kaya lungguh dingklek ngono lho, Mas. Awakmu nglinggehi ngene krasa iki belas malah sak dengkul-dengkulku ora krasa. Ora krasa.
Pidak ye. Ora, Eh. ora. Bener. Jare ra krasa. Ora. Pidak ye. Aja. Sing mbok pidak apane? Ndoke. Wong edian. Penting lho iku. Ayo wong ayu. Bawane isih fontak. Tesih. Isih. Iba bunga ing atiku. Endok larang lho nek pecah piye. Endok iki juku sumong digawe saiki mundak. Kawit mau lho rono ora tau genti karo aku. Iso iya. Sik ya Dik ya. Kurang siji. Iki julung kasus rampung. Rampung piye? Rampung Sing bawane. teko rampung piye? Rampung bawane lah kemayu ora macak ya elik kowe iki. Atas ya omongane atas. Omonganmu sesuk ngatelno kuping. Piye? Aku nek ora macak elek. Tapi nek macak Ayu. lha sampean Gini aku. ora macak. Elek. Nek macak Ya elek. lho krungu ora Ilila tambah hilik jare. Aku elek. Iya. Gen. Kok gak ono perlawanan blas to? Kok gen. Lah ping lawan piye wong dasi anten yo iki kok. Elek lah ya Mas. Iya, Sing Nduk. penting ra kisut. Grek. Iki lho jarene elek lah kok yo tetep nekat lho. Lah ya sing penting kisut krungu apa rasane? Aja. Ngono kuwi wis ngerti nek Tapi wis ya. pasanganku. Ayo. Lah wis mau yo senenge karo aku Ngono yo. kuwi wanine. Lah. Yo bener ra Aku bar elek wis. Apa kowe wani piye? Gak apa-apa. Rame iki. Singkirke salah siji, Cok. Katokmu ceblok lho. Orang ngene kok Mas. Katokmu ceblok lho. Molor. Wis benakno. Tak Katok. coplok sisane. Aja. Cah ngawur ae. Katoke gegeden dinggo. Soale aja ngono wong loro kok tukaran. Anu garing. Rampunge, Cok. Nano. Nyanding bisa oh ya mbek kene genti. Nyanding bisa. Ababmu lho. Nyanding bisa. Jadi permangan tebon ta apa kok langu. Ngarep, madhep ngarep. Aku ning kene disia-sia. Ah piye? Aku ning kene disia-sia ambek Masuk awakmu ae Wis ya. jan mambu ora? Nyan Ya to, mambu to. iki masih cangkemku mbok uruki, tetep mambu. Wong angin kok ngguri kok bocah iki ngawur. Nyanding bisa dadi tombo. Oke, nggih. Minangkani podhang kuning sange Ude Jati Semi. Podhang kuning mudune kapilut. Kapilut. Podhang digarap tayub. Kene iki mbiyen wah, anggere tayupan wis sing ngendang Mas Badrus, pramugarine Mas Mul. Wah, Wah, tenan. zaman Mas Badrus karo Pak Mul niku kula isih dodolan Pak Iki. Dodol apa? Ya dodol mewong ewoh-ewoh niku, sego pecel sambel tahu ngono kuwi. Mbiyen tahun 90-an iki Mas Mul yo ndalang yo pramugari anggere mayang bengi sing mayang awan aku, Jo. Oh, ngaten. Jaman biyen cilikanku semayang ning iri. Pun wani nggih Pak Iki. Lho iya tak awur biyen kok. Ning saiki ya tetep tak awur. Ya awur-urahan. Iya. Coba podhang kuning karya Pak Darno yo digarap tayub. Buka bonang Mas Sikit.
Matur nuwun Mbak Eni Mbak Ima. Kuwi mau podang kuning munggahe kapilut jo. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club sing ora iso rawuh nyimak lumantar YouTube. Jo. Wonten Mas Kasir, woh Pak Kasir CFC Jambi Kalitidu Bojonegoro. Ora lali saking Taiwan, woh Mbak Ira. Nggih, sembah nuwun Mbak Ira. Penggemar saking Pacé Nganjuk kula wong request podang kuning. Pak Afif Pasean nggih mirsani sembah nuwun. Pak Suharpo Cak Mangi ya nyimak. Salam go Mas Julang. Nggih sembah nuwun. Pak Mbah Mudin Sambong, Pak Jarman nderek nyimak salam kagem Mbak Eni Mas Julang nggih. Mugi sehat selalu. Wah podang kuning penggemar akeh. Derek manto Mas kalih Jogo Sis Kampling. Saking pundi? Oh Mas Priawan Bandar Kasiman. Nggih Pak Afi Pasian Jatirogo wijujeng dalu. Lampung pripun Pak Iget? Dereng nyimak. Pak listrik pulsa telas. Oh iya anakku. Tak kira njaluk lagu. Niku wong omah iku sing WA. Yo. Sing dalu Pak Sikit, Mas Eko CFC nggih. Menika kanca-kanca komunitas mobil Rembang nggih nyimak menika saking Pak Eko Saleh sembah nuwun. Oh ora lali Pak Dewi Plontang. Wo salam go Majolang Semarang. Nggih. Weh coba kaya ngopo. Ya. Nggih. Ayo dicoba. Nong. Nong ning nong nang nong. Wah, lawas iki. Sing saka Blitar, Jo. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Hadir ta Pak Iget? Hadir. Blitar kutha cilik kang kawentar. Pendi. Gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang tegempar Batak Brontas sing dipimpin Supriyadi Blitar himpen atur desa Majapahit ana candi penataran Blitar himpen layang Bung Karno Dalu Mbak Yosi. Sang dalu bujange Mbak Limbo sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndongake temanten kalih napa Mbak Yosi? Nggih, mugi-mugi temanten kekalih pernikahannya berkah, rukun selalu, sejahtera bahagia, ndang antuk momongan. Amin. Amin. Nggih. Iki do ko Lampung nyusul. Oh, Mbak Ganesa. Nembe tumbas Dirasani wis mirsani ket mau. Oh, sampun. Ning bareng dirasani Jolang Lampung di Lampung ndi. Sampe tak julan ning Lampung ja. Nggih, dolan. Kowe kok kaya kecewa. Oh, dolan. Lho maksudku ki ndagel ning kono sing mayang aku kowe pelawake. Lah Ning Lampung. Ngono kulo jelas. Ngono ya. Dolan Lek dolan kok piye? Dolan iki seneng-seneng ning kono mulai ya. Mulai piye? Rapati ya seneng ngono. Nggih. Lah apa kowe sangu dhewe? Kan ya jenenge bos wis ngajak dolan berarti sudah siap semuanya. Semuanya karuan. Masa urung karuan toh? Aku wis bolak-balik ke Bodonan. Dek awan piye Dek awan Jo? Aku ndek awan enak-enak ning omah tengah-tengok diawe ning tak warung. keploki. Ning warung. Wah iki setu berkah. Heeh, satu Iya, berkah. wong jemuah winginane wis. Oh, iya toh. Iki kok gentenan. Ditraktir Kok genti. anu, pun hitung sedaya Mbak, lah aku neh sing bayar. Wong lima tok Jo aja. Aja perkara wong lima. Iki yo iki Gur aku kolik mbu karo koncone terus mau sijine. wong jemuah wingi. Wong 6 lho. Iya.
Lah ya kan mek kursi Seminggu wong 11 ora apa-apa. Seminggu wong 11 winginane ki entek 113 iki mau nek 95. Iki nek mbok utangno wis pira lho jajal. Lho kok iso diutang? Dadi awakmu sebagai wanita aja seneng sik ditelepon wong terus dijak ya aja wah. Salahe tak keploki terus nyebrang dalan. Ayo rumangsaku ra ya pe dibayari. Lho iki wis kena ngerti. Ayo ya siki awakmu dikeploki wong lanang ning mall terus moro aja percaya. Kadang malah kon bayari katoke kok. Mulane aja percaya wong ajak-ajak. Lah kowe iki dikeploki kok ya tunu goblokmu lho wong sing minggu wingi wis kapusan kok saiki yo balik meneh kapusan iku jenenge kapusan wing bolak-balik ler goblok apa ya Wis nek. tak hitung sesuk prinsipku kok angger ana Pak Igit ning warung keplok-keplok nek aku mbok gak krungu wis. Wis Sesuk lho kowe iki aja ngomong ngono. Sesuk ganti dhek ra dikeploki. Disempret wis sesuk. aku semprito wis mah aku gah. Nggih. Nembang Mbak Yosi nembang. Wah, menika Pak Wong iri mengke request-e uler kambang. Lho nggih mengke. Nggih. Mboten sakniki to. Mengke kalian kutut manggung mengke. Ambek kutut manggung. Ya saiki ya ora apa-apa ben ketoke uler kambang kaya ngapa bar kuwi nembang dangdut. Dadi pesinden iki iso kabeh. Nyinden ya iso, dadi emban toprak ya iso. Oh. Dadi Iki mau rasan-rasan. kesalahan aku. Pak Wo iki sing nglantarke awake dhewe iso sowan rene Pak Wo. Oh nggih Pak Wo. Ayo ya sesuk ben ditimbali Pak Wo dhewe. Nano iki gentine bawa iki. Oh ya, iya. Ayo sedih saisakno. Ya sik yo mbuh wong iki yo wis ora tau muni ket 1305 dadi yo mbuh kelingan Aku mbuh. yakin kamu pasti bisa ya. Yo urung mesti. Wis to, angger awor aku apa emone goblok lah tetep Dadi nemen. nemen. Piye? Karo Mbak Eni karo Yosi piye perasaanmu piye? Upama Yosi dadi bojomu sih. Omong saiki bandingno aku karo Mbak Eni piye? Umpama kowe dadi bojoku utawa karo kowe dadi bojone Mbak Eni, mesti kowe luwih bahagia dadi bojoku ya. Aku sembarang iso cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia, mesti kowe bahagia. Aku kok jak buah mesti orang ngisin-ngisini. Aku sembarang barang ding ayo iso pekerjaan rumah tangga aku saged. Alah. Kok alah piye? Ayune ayu iki bodine jos iki kaya nawon kemit iki kaya nawon ndas. Ning iki lho Pak Igit ngene lho nek di bojo ngene walah aku tak ndelok wong lanang ndi sing wani ngejak nyirami mbako. Roh aku. Oh, ra lembut iki lho. Bojo ngene wae. Ayo Dik nyirami mbako lembut sing lanang. Kok iso sirami dhewek. Jelas. Aku milih sing gelem-gelem kuwi wae. Apa wong perempuan kok nyirami mbakku ya ora suti. Perempuan ya manicure, pedicure, nyalon, pijet, spa. Biar tetap cantik, biar tuh aduh. Alah. Aduh wae piye? Ora payu nyinden ya dodol ning pasar iki wae. Ya jenenge wong usaha kok. Masamu dodol ngece we. Ngece. Wong arepe dodol ning pasar harus marang rumah kuwi jenenge merendahkan wanita. Kuwi jenenge ning omah di wong golek duit kok terus mari ngono. Ayo nek wani aku ambung tenan ayo. Wis model ngene iki ra nekat ya ora entuk-entuk. Lah ya ning isor panggung bayar arek ayo. aku mbayangke Julang dadi bojone Yosi saya alum awake. Lah nasibku tenan Pak Igit. Kok di bojo iki wisan kaya kerupuk Bandung aku. Kok kaya kerupuk Bandung? Kanginan terus cilik bongkok. Gak dino disentaki terus itu. Lah yo nenek kok ketok jeglang delok TV. Wong kedepe mesti diamuk. Ayo kedep. Wes. Ayo Mbak Yosi. Nanang. Wes salung ra di bojo. Jogeti lho jauh ular kampang wis. Joget iki ular kambange dangdut dadi iki terus mari ngono. Ya kowe menyesuaikan kendange. Oke, ya. Nanang. Becek. Urung bareng iki lho kuwi tambani kendang sih. Oh iya kendangnya tambah. Apa wang urip neng alam donya tinggal tata klapan beti utama
wong golek pangan kok ya. Kendangnya halus kok kaya apa tetep panggah iso. Bebasane suwe ular kambangnya Mbak Yosi hebat sing joget yo hebat. Wah, wong wis ngerti so serisik barang ya. Lho, kula rene penari ular kok. Kok ulone ora nyokot ndasmu? Ah wong wedi ndasku. Lho trisik enten ulap-ulap. ulap-ulap, sulap maksudnya. Ulap-ulap iki. Oh. Kuwi kengser. Iki cancer. Oh, berarti tedun. Lah cancer. Kengser iki ora perkara ususe. Aku lanang kok lho, sing mlengak ora ususe. Ora ususe wong jolangi ususe mbledos. Wis ra usus. Suwe ra tau krungu tembung ususe mbledos ya. Nggih, dereng. Jagonge do mbledos iki. Larasipun pelok, Mbak Yosi. Nah, iki mau jenenge spot. Oh iya Ular sepah. kambang spot. Iya iya. Larase pelok nggih, nggih. Imun barang iki ponakane jebule ponakane sing sok dolan ning TBS sambungan latihan gamelan imun. Oh, Sing nyepake kok lho sing sok latihan ning nggonmu ning nggonku. Oh, ponakane nika to. Iya, sak kanca do latihan. Ponakane sinten tak Pak Kit? Sing di omah. Oh, ponakane Pak Karmani. Lah Pak Ikit ora muni ponakane aku ora duwe ponakane kene. Tak pidak. Alah iya. Wis biasa tenan iki. Oh, biasa. Oh iya. Daleme kene Pak Ikit. Katresnan sejati Mbak Yosi. Oh, nggih. Temanten karone antara Mbak Ina lan Mas Ahmad Soim Jurdi katresnane men katresnan sejati lahir batin donya akhirat. Amin. Yo, kaya ngapa, Co? Diam sini, Jo. Diam sini iki campur sari. Mau campur sarimu ning kono ya, Jo? Niku wau anu Pak Ikit dangdutan. Oh, dangdutan. Dangdut. Bar magrib peletik niku wau. Oh iya. Sing lagune apa? Mesti lagune Bukit Berbulu ya lah. Ih berbunga. Berbunga. Keri. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sone mau wis mulih to kuwi. Sugeng dalu Bapak Ibu, Sinareng Cakranira Campur Sari dan hari ini yang luar biasa spesial untuk mempelai berdua wonten Mbak Yosi Dian Pratiwi Katresnan Sejati.